sedaya monggo. Katur Ibu nggih sehat-sehat Ibu. Saja saya Dek. Mas Sugiono, Dek Wiwit, Bu Besan Purnama iki nanti miase Malus Wini. Monggo pastikan ping-pingnya. Mbak Emi, Mbak Ida, ayo kabeh joget. Joget kabeh. Sewindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Terakhir. Aduh wong ayu pepujanku. Monggo ati susah. Mong kangen seliramu. Ayo Dek Puput. Bambu apus Pulau Gadung Bekasi. Rino wengi tak anti-anti, ati susah nunggu Dewi bali. Sampai bawah semuanya, sampai bawah. Lagi sampai bawah. Rasa kangen ora bisa mari sampai bawah. Mau ngedek wiwit gak bisa nabati. Iki bambu apus rung anu. Matur sembah nuwun barokah. Juragane bambu apus. Juragane Pulau Gadung. Asik. Mbak Sulastri Jakarta sembah nuwun. Sampai bawah, Bu. Matur sembah nuwun Mbak barokah. Monggo ditep-tep. Sewindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Ini duitnya baru pada gunting semua ini, Ibu-ibu. Aduh wong ayu pepujanku sembah nuwun Bambu barokah. Ati susah mong kangen seliramu. Juragane bambu apus Dek. Sembah nuwun Mbakku barokah. Reno wengi tak anti-anti, ati susah nunggu Mbak Emi bali. Ayo, Bu, sampai bawah, Bu. Rasa kangen ra bisa Bisa banget, ya, Bu. mari. Mong Bu Haji sing tak kangeni. Dan duitnya ini baru gunting semua ini ya, Bun. Oh, semalam pada nggak tidur guntingin. Semalam gak duit. tidur dadi gunting duit Dek. Nyage maju. Aja sumelang wong ayu. Aja Sembah nuwun Ibu, sehat-sehat barokah. Masya Allah.
juragane. Pulau Gadung vs Bambu Apus. Sembano nih Baji. Aku terai buku. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong Bu Haji sing tak kangeni asik. Kowe ra ingin kaya Ibu Haji to? Pripun? Goyang sampai bawah lho. Sampai bawah kepiye wong bar WA aku kok. Katanya gimana? Boyoke kumat. Semangat Uti, semangat Uti. Nggih. Wis gak usah balik Kalimantan, malu balik Jogja wae mengko. Alah bodo amat ah. Neng apa sliramu Tinggal aku. Masih digoyang Semar Mulya lagi. Sesuk ketemu meneh. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pujane ati Mbak Emi sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe nyage ini keluarga besar Parung juragane anu bakso Mak Nunuk Lestari juga nonton. Oh iya kak, halo Mama Nunu, nyusul Iya. kesini nggak? Pengen foto Dek Tejo. Nyusul kesini nggak? Dateng. Mboten. Boten. Bosku. Nanti tak bilangin. Terus tak
Ayo salah bubarnya. Mbak urung entek. Takut ya. Bu belum habis. Belum selesai. Tanggung. Belum selesai. Besok udah nggak laku. Ditinggal gibah. Besok udah nggak laku. Iya. Neng apa seliramu? Hengki. Ayo Deva. Ngetake juragan-juragane Pulau Gadung. Tesekatur Ibu. Aja sehat-sehat Ibu Bugis, pokoknya panjang yuswa. Sesuk aku nambah Emi wae. Aku nek rong iki aku nganu mataku ijo, Dik. Ya, percaya Mas. Matamu ijo ora? Matamu. Putih lah. Matane pangantuk. Putih hitam. Sonten Masku sehat-sehat. Wong bejo aturmu
Iki Mbak Anto, Mbak Emi kan nunggu di Rizka maju. Di Rizka ngadeg manis. Hacuring Silakan di bambus. Hajur. Mbak Maria sehat-sehat. Iwani siap.
tenan dek yo. Monica Mas Paiman Jayapura. Pokoknya jangan sampai kendor. Semoga Pak Suroso nonton. Jangan sampai kendor. Aku Mbak Starsel.